Makanya kemarin seperti perdebatan kiblat di Kemenak itu. Masjid-masjid mana diarahkan ke kiblat dibenarkan lagi karena enggak presisi, enggak persis. Itu ulama-ulama alim menentang karena kalau nurut tidak persis, Masjid Madinah itu madhep Mekah itu ya enggak persis. Rumah samu Masjid Demak tok sing persis. Masjid Madinah itu madhep kiblatnya itu enggak persis. Takokno wong sing ahli falak. Tapi kiblat itu ajarannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora kudu persis agar Nabi ngajari ngono ya ngono. Ora kudu persisan. Kira-kira malah di Islam kecangkeman. Maksud di Islam tenang kayak kowe ribet. Karena tadi nak nuruti kias jali fikih, angger barang kena najis ya najis. Ya mau dalane uyah kan najis wong kena uyah mani lewat. Dalane uyah. Itu satu. Terus dari Imam Syafi'i, kita harus menerima konsep Nabi kalau mani itu suci. Karena andekan tidak suci, maka Sayyidah Aisyah harus mengumbah mani. Tapi nyatanya ndak. Dua, wong iku nak mani ku najis, kowe ya najis. Wong materine sangka najis. Jadi sing darani mani mau najis berarti wong iku ya najis. Mergo materine najis. Jadi panjang. Kemudian ada kaidah lagi misalnya dalam fikih. Min asbabin najsi itu al-mautu. Di antara sebab najis itu adalah kematian. Kita ulang fikih, ben ngerti fikih. Wong kok amen roe swarga neraka tak ulang fikih. Saiki sapi ku suci ta ora? Suci. Nak mati badang najis. Wedhus suci, nak mati badang najis. Itu fikih dan kita sepakat seperti itu. Maksudnya asal mati badang maksudnya buatan mati disembelih. Berarti min asbabin najsi adalah al-maut. Nah, sekarang berhubung manusa iku mati, misalnya Ruhin mati, Mustafa mati, Imam Malik ya darani najis. Padahal mayit ini nanti disolati, mulanya wajib didusi. Cara filosofi Imam Malik. Nah, jadi, mayit ini akan nanti disolati. Syaratnya wong solat itu suci tora, suci. Lama karena mayit itu disolati maka harus suci. Karena ada sebab najis yaitu al-mautu. Maka harus dimandikan, disucikan. Ya masuk akal. Mana kena mati, didusi ben sah, disolati. Narung didusi ora oleh disolati. Itu kan fikih yang jelimet. Ya sudah, harusnya kaidahnya seperti itu. Harusnya. Tapi ada satu kejadian di mana matinya orang syahid kata Nabi ora usah didusi. Padahal ada sebab najis yaitu kematian. Tapi Nabi yang ngendikan ya sami'na wa ta'na. Lalu suruh protes. Bedanya apa yang mati syahid sama ndak? Cek beda, cek ra beda. Wong Nabi sing duwe Islam bedakno ya pokoke sami'na. Harusnya orang yang mati syahid pun kena sebab najis yaitu mati. Tapi Nabi ngendikan suci yo. Suci. Lah itu disebut an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim dalam semua konteks. Makanya masyhur ngendikan mulane ki aja ngaji fikih tok, kudu setengah apal Bukhari nek dadi ulama. Ben roh nak utekem kadang beda mek uteke Nabi. Dan sing kudu dibengkel ya utekem aja uteke Nabi ngono lho maksudnya. Lho Nabi ku unik lho. Lho kula niku mboten sombong, kula es kecelok cerdas. Iku kadang iku kagum tenan. Maksudnya iku apa ya? Logika nubuah itu beda sama logika utek-utek. Wong nek utekem wis kecampuran LSM barang malah kacau. Misalnya gini tak contohno. Mesti kowe iku keliru. Ya umpama bener mergo tak ulang asline kayak keliru. Misalnya contohnya ngene, kula niku melarat terus ketika proses melarat itu ditulung Mustafa, Ruhin, pokoke ditulung terus. Nanti aku sugih. Bareng aku sugih, aku nak di dhuwit tak kena Mas Abu. Ya saya ngerti dhuwit tak kena Mas Abu. Lah terus Ruhin mbek Mustafa ini kena pembisik. Wah, Gus Bayu anti sejarah, anti masa lalu. Melarate mbek kita-kita kok bareng mapan ini abu. Meneh mapan terus digo wayah bareng malah cangkeme dok didi. Mergo ana kiai iku dhisik salami templek terus bareng wayah nyalip templek leren. Alasane wong nyata ora fitnah, nyata ya. Perkarane salam templek asem ae mangsa aku dienggo nggih pondok ta apa jebule dienggo wayah kene sing nyalami templek ra wayah kono. Itu langsung dinten. Kejogeman ngono mbek aku kualat. Tapi ana kiai sing nasibe ngono. Ya kiai sing latihan sing papan atas iso ora. Nah.
Nabi itu biasa seperti itu. Saya ulang lagi, Nabi itu seperti itu tuh biasa. Ketika diprotes, logikanya kan gak masuk akal. Mestinya yang punya masa lalu sejarah luwih diwongno, mergo sing kanca kerja, kanca golekno dhuwit. Tapi Nabi ndak anak ngamal ning Mas Abu, sing loro iki dibarno. Wah itu sahabat gak kuat akhirnya protes. Singkat cerita, itu yang masyhur itu tarikh. Nabi ketika miskin diusir dari Mekah sing rumat so. Orang Ansor. Wah dibiayai sak sahabate, sak muhajirin dibiayai kabeh wong Ansor. Tapi ketika Nabi mapan dan sudah Fathu Mekah, Mekah dikuasai Nabi. Itu kalau ada kelebihan uang atau kelebihan dikekno wong kafir Mekah, dikekno wong Mekah sing melarat-melarat sing utawa ya ora melarat tapi njaluk. Dikekno. Akhirnya orang-orang Ansor kan yang tentu yang enggak dewasa itu komplain. Kalau melarat sama kita anak sugih ning keluargane. Karena orang Mekah itu keluargane Nabi. Nabi dengar itu masyhur itu. Nabi dengar itu dan Nabi enggak tersinggung. Terus orang Ansor dikumpulkan semua, masyhur. Ternyata logika nubuah gini, wong Ansor ora biasa ngamal mbek Nabi. Ngamal itu mesti diganjar, ngamal, memberi, menolong. Ulang lagi, jenenge ngamal berarti memberi, menolong, mengamal. Keren gak? Keren, heroik. Pangkat sing wis heroik memberi iki terusno wae nganti mati. Lah nek kowe njaluk tak kei, berarti kowe zaman ngamal njuk imbalan. Berarti pangkatmu ini heroik, saiki murahan, heroik, saiki arep-arep. Iku nubuwah, wis ora ngarah wong diutek ngono agak nabi. Akhirnya lho iki lho bar heroik kok turun pangkat. Tomak ngatok. Isin gak cara wong di selera. Lho wong sing di selera waras, biasa nulung nabi, kemudian pas nabi wis fathu, wis keren, wis sugih kepingine njaluk nabi. Isin gak? Puluhan tahun jadi pahlawan, pas nabi sepuh. Kue Nabi gak ilah, dhisik kan tau tak kei. Isin gak? Wong waras lho maksudnya iki bakas. Lah Nabi gak kepengen wong Ansor sing wis keren ngono iku dia pangkat njaluk. Saka ngekeki kok guri-guri dia pangkat njaluk. Nuwangis wong Ansor, nuwangis sadar betapa otak mereka itu gak sebanding dengan nubuah. Wis sajongke sing biasa ngekeki biasa malah terus noe nganti mati. Kowe apa ora isin imanem sing wis seneng Nabi saiki aku dadi nabi mbok jaluki. Berarti mbok konversi dadi materi. Kok ora isin wong mbok kene aku iku kowe golek ridane Allah mbek Rasul toh ya ora tak nggo kepentingan pribadi nggo gawe Masjid Nabawi, Masjid Kuba macam-macam. Kok terus saiki aku sugih mbok jaluk meneh. Padahal sugihku kok Allah. Kon ngedekno Islam. Nek aku gedekno Islam ya tak kena Mekah-Mekah iku bendo gelem Islam to Islame sing mualaf iku dadi apik. Nangis. Radina billahi robba wa bil islami dina bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Radina qismatan terus masyhur. Mpun nabi kula ridho pun jangan atur piye mawon kula ridho. Ya, tapi wong saiki kan pikirane LSM kabeh. Ngrasa akrab ra dijak lunga tersinggung. Misalnya aku akrab ambek Ruhin. Ruhin melarat sarapan tak kei dhuwit tak kei misalnya. Mbok dina awor aku. Bar seminggu aku lunga Jakarta nggo Innova cek kosong. Kok ora tak pamiti, kanca kok ngono. Wis bedino di rumah iku cek gak trimo nak wong Jawa. Kowe di kanca akrab melarat cek sugih iku kaya majikan. Lunga ora mbok jak tersinggung. Akhirnya kene kanca tapi ngeki alasan, sepurane ya aku lunga tapi ra tak jak aku mbek bojoku. Misale ra mbek bojoku sepurane ya aku kesusu. Mulane jari Imam Syafi'i, kanca top ku kanca sing ora perlu penjelasan. Ada perlu penjelasan ku gak kanca. Perkarane modale suudon. Lah iku ning Jawa niku hebat. Sing suudon itu dianggap cerdas. Iya ya akrab kok ditinggal. Dadi duet kebodohan niku biasa. Dadi misalnya mau sing melarat wong komplain, wong lungane Jakarta mobil kosong kok ora dijak. Lho ngene iku sing dukung akeh. Iya ya kanca kok ngono. Malah ngajak wong liya lagi kenal liya kok ngono. Dadi aneh wong Jawa. Cara akal nubuah, tapi cara akal ngene-ngene iki ya adone ngono. Lagi milih di akal nubuah be akal ngene-ngene iki. Ya milih akal ngene-ngene wong kowe ra nabi. Cuma tak terangno nabi ku beda, carane kok kula cerita nabi ku beda. Dadi ora kena ditebak. Lha iku barokah maca hadis, kowe roh nak cara berpikir nabi ku beda. Terus masuk akal, sausé diangen-angen masuk akal. Ya tapi kan angel dia akal. Terus contoh meneh. Nabi ku ana wong kok mulya banget. Iku jarang dikeki itu.
Jare Nabi itu kan kancane jenengan kok ora tak mbokeki sing iku Islam anyaran mbokeki jare. Imane dekne ku iman sing kuat, mentale memberi Islam. Nah iki mentale lagi ingin mendapat dari Islam. Mulane tak kei ata'allafuhum alal Islam. Mulane ning zakat termasuk sing digawe adalah wal muallafati qulubuhum. Ora ono ning zakat kok lil ulama al amilin wal auliya al mukhlisin ora ono. Masa saiki ora ke salah kaprah malah ulama e zakat innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ono innama shadaqatu lil ulama il amilin wal auliya il muqarrabin wa syuhada wa sholihin ya ora ono. Iki kan orang-orang keren kudune dengan Islam memberi kok malah bolate mendapat. Tapi ilmu koyo kula niku wis langka padahal mesti bener. Ora mungkin bener kan mesti mungkin kula mamun nerjemah apa sing didhawuhna Nabi nang hadis-hadis sahih. Itu nubuwah, beda cara berpikir Nabi itu beda. Terus kedua, Nabi itu punya kemampuan akal yang susah menerima nubuwah pun Nabi nerangno itu jadi gampang. Nah itu memang kemampuan disebut uti itu jawami al-kalim. Saya itu punya kemampuan memaksakan kebenaran ke otak manusia dari Nabi. Uti itu jawami al-kalim. Misalnya gini, itu masyhur, saya teruskan cerita tadi. Ketika Mekah itu sudah kebuka dan Nabi itu nyaman di Mekah, nyaman sekali karena memang kampung halaman, kelihatan asik, ketemu misanan, minduan, ya pokoknya asik lah, happy. Orang-orang Ansar mulai khawatir, dulu Nabi diusir dari Mekah kan karena lemah. Sekarang Mekah sudah dikuasai Nabi, pasti Nabi nanti kerasan ke Mekah dan tidak mau kembali ke Madinah. Terus kata Nabi, dengar itu ya nggak tersinggung. Terus kalau ada uang kelebihan ya dikasihkan misanan, minduan orang Mekah, orang Madinah nggak dikasih sama sekali. Ketika itu dipergunjingkan, terus Nabi dawe lucu Nabi. Dawe ringan nih. Jong, delok wong sing tak kei wedhus, bar mulai nggo wedhus. Sing seneng duit tak kei duit ya mulai, sing seneng unta tak kei unta ya mulai. Engko kowe mulai nggawa aku. Wa tarjiuna antum bi Rasulillah ila rihalikum. Atardona ayarji annasu bisyati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Wong Mekah bar tak kei mulai. Terus kowe kok mulai nggawa aku mara Madinah. Kowe milih ndi nggawa wedhus mbek nggawa Rasulullah? Wah, gue milih nggawa jenengan pun mung kakek kabeh pun. Dadi Nabi itu apa luar biasa. Kenapa ora? Mosok ono jamane. Artinya apa? Akhirnya orang Ansor sadar bahwa mendapat Rasulullah itu enggak terbandingkan atau tertandingi oleh materi. Iku masyhur hadis itu. Atardona ayarji annasu bil syati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Wong Mekah itu tak kei dhuwit mulai. Kowe mulai kok nggawa aku. Mulane Rasulullah akhirnya badhe Fatih Mekah kembali ke Madinah. Wong Madinah sewenang. Wis donya kekno Mekah Nabi. Penting kula untuk jenengan. Ini akal nubuwah. Lah cara akal LSM, cara akal sampean kan yang berjasa banyak ya nanti mendapat banyak. Amane partai politik tambah kudu untuk akeh. Ngamal sithik kepen untuk akeh meneng ngamal akeh. Nah, teori seperti ini nubuwah ini diwaris Abu Bakar radhiyallahu anhu ketika beliau jadi khalifah. Kadang orang Islam anyaran itu sekretaris negara. Sing ahli Badrin sing suwi berjuang malah cara saiki mau RT, Bu RW. Ada protes, ya ana sing protes. Ini gimana? Jadi Abu Bakar, mulyane wong Badar iku wis mulya indawa. Dadi jabatan dunya iku wis ben dipek-pek wong sing rai-rai dunya. Itu nubuwah. Sehingga orang biar terlatih dengan derajat di akhirat. Lah saiki gak Kang, wong dilatih derajat dunya. Misalnya ngeten contoh semaling gampang sing kula lakoni, wong kabeh wong saleh sak donya nglakoni. Kowe anggere bengi kan sujud. Paling gak sholat isya lah, nak tahajud kita orang isya lah misalnya. Isya kan yo bengi, napa? Isya kan yo bengi. Ketika kita sujud, itu nikmat yang luar biasa. Dan itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Sekali lagi itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Kemudian ada negara maju kayak Amerika, Donald Trump ora tahu sujud. Kamu nggak pernah terlintas kalau mereka itu a'dhamu minna, lebih agung, lebih keren ketimbang kita. Karena kita sujud, mereka tidak sujud.
Sehingga dengan cara berpikir seperti ini kita nggak pernah terlintas mengatakan misalnya Singapura lebih baik ketimbang kita, orang kaya lebih baik ketimbang kita. Karena kita dari awal nganggap derajat akhirat itu segala-galanya, yaitu kita ditakdir menjadi orang yang sujud atau orang yang iman kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dengan cara berpikir seperti ini, kalau ahlu badrin itu sudah ahlu badrin itu kan diapresiasi Allah lewat Quran bahwa kamu pasti diridhoni Allah. Dengan status seperti itu ning dunia CRT, CRW, cek pengurus ranting wis gak terlintas tersiksa. Mereka yang sudah bangga dengan ahli badrin jangan kamu rayu. Melok perang kok jebul ketua RT, minimal kan pakil perdana menteri. Ojo latih ngono. Akhirat sing walal akhiratu khairul laka minal ula kok terus mbok latih ula. Misale kayak kula ngenten. Kula misale kecelok wong alim. Kok misale kula dadi RT ora tersinggung meskipun lurahe ruhin. Cara kula biasa wae. Ben donya pek ngono. Barang donya pek wong kriting-kriting ben. Tapi kita ini ndak. Kita sekarang zaman akhir lucu. Tambah ngrasa soleh, tambah ngrasa kudu entuk akeh. Lho kok aneh wong soleh kok orientasine akhirat malah donya. Dadi zaman akhir kok maco. Tapi ya pantas kacau manjen zaman akhir. Agak masalah manjen pantas kacau. Tapi kan lucu, kita ini katanya soleh, orientasinya akhirat, tapi nak donya kudu entuk paling. Lalu solehmu atas nama apa? Ning dinggon wong saleh orientasinya akhirat. Masyhur dawuh wong saleh-saleh dhisik. Radina billahi kisman apa lana ilmun walil a'da'i malun. Kita wis rido cek musuh-musuh kita di dunia akeh lah sementing kita untuk napa ilmu. Tapi sekarang enggak, orang itu dilatih mengkonversai kesolehan akhirat dengan mendapat dunia. Itu bahaya, kan ganggu kelangsungan Islam bahaya. Nanti orang itu enggak latihan ikhlas. Dicara kula ngeten iki. Kula nak kiai ini jenengan. Kok misalnya untuk salam template 200.000, mubalek sing ra kiai mut sangon 2 juta, kula ora tersinggung wong barang donya wae. Memang harus dilatih seperti itu. Kalau saya sudah nikmati mulang mari ridane Allah. Ya wis mulang mari ridane Allah. Centok donya cek ora wis seneng wong mulang mari entuk ridane Allah. Barang mulang wis suwi puluhan tahun krungono mubalek mau pidato 2 jam tok 2 juta grembang mestine ra aku. Lho iku lama opo? Iku duwe PHK iku ngono. Nek wis ulama ya wis bangga mek mulang mari ridane Allah titik wis. Nek golek ridane Allah ya wis donya dianggap sepele. Kudu dilatih. Aku nek ora omong tok lok ngene iki ora paham. Ajane aku ora seneng ngamuk. Tapi nek ora diamuk ora paham ya wajib ngamuk. Mulai Nabi Musa itu faroja Musa ila qaumi khutban apa asif khutban itu marah besar. Kamu mati diterangno gak paham.